Wa innal alima la lahu ma fis samawati wa ma fil ardi hatta al ma dan sungguh orang yang berilmu itu dia didoakan oleh penduduk langit dan didoakan oleh penduduk bumi sampai ikan-ikan yang ada di di air. Jadi kita itu sebenarnya enak dengan kita tolabul ilmi meskipun seminggu sekali, ya, seminggu sekali itu sebenarnya sudah cepat loh. Mekoko seminggu sekali iku wis kajian-kajian sahabat Nabi kebiasaan rata-rata seminggu sekali. Gaya. kita kadang-kadang malah saiki malah seminggu tiga kali. Sing melok terus kaya Pak Suratman seminggu ping telu malah nek nang nggon kutho. Malah ping sekawan nggih, teng-teng kula kok ping 3 lah nggih. Lho, niku kempun cepet niku. Lah iku apa iku kan semakin banyak air semakin bersih hati. Mekoko Maka, maka ilmu diibaratkan seperti air hujan kan ngono ilmu diibaratkan air hujan hati diibaratkan tak tanah kena air hujan air mili nek akeh ilmu nih yang di tompo akeh belajariku airnya mili ditompo, belajari, airnya apa kali ini resi gue ibaratnya, gue ibaratnya, wong ibaratnya hati itu seperti tanah jadi di dalam Alquran maupun di beberapa hadis itu diibaratkan hati itu seperti tanah jadi seperti tanah hati itu jadi sedangkan air hujan itu diibaratkan ya diibaratkan sebagai ilmu nah, jadi nek hati itu kering dari ilmu gak tahu gelem ngaji gak tahu gelem moco gak tahu gelem ngurungok kajian kajian meskipun lewat kaset dan lain sebagainya banyak sekali cara kita itu menuntut ilmu gak gelem boleh ilmu ya podo ambek hati itu tanah yang kering Nggih, kali kali mati, kering, iku kok bakal ana sampah-sampah sing kuwatah. Dadi kali iku kok ana sampah akeh sampah godhong-godongan, bahkan popoke cah bayi yen dibuake ning kali kan. Dadi kali iku rusak sampah-sampah kopo ning kene kotoran-kotoran dosa, kotoran-kotoran kesyirikan, dosa-dosa dan kesyirikan iku di dalam hati iku sebagaimana kotoran-kotoran yang ada di sungai yang kering. Nggo kotorane akeh kuwi sing gak keringe sing banyune saithik, kotorane akeh yo. Sing kaya kalen kene ki lho, iku ngembong ilmu mukur saithik, atine iku, ati, iku ibarate Allah nek ibarat nganti ngono. Mulane selalu menuntut ilmu itu nanti hati akan bersih dengan sendirinya dan awal dari orang-orang yang menuntut ilmu ya ilmu itu kola Allah kola Rasul gitu. awal awal orang-orang yang mendengar kola Allah kola Rasul biasanya menentang menentang pak kalian ini nabi suruh aki onok banyune nek kor sait dia ya, mukor munda mundu tuh pak lotorane gak ngarah hilang pak malah becek malah suker dia ini yang mau no, Al-Quran, nukrumah hadis nih mukor lagi sait Iku ya, biasanya langsung nentang di si. Nggih, menentang ketika penuntut ilmu ketika kru Allah, Rasul, iku ketika krungu qola Allah, qola Rasul kok atine groso ngrundel, iku nandakno sing ilmu sing masuk lagi saiti, saiti air sing masuk ning sungai sing rusuh lho lagi saiti. Di. Sehingga dheweke ngrundel, dheweke kadang marah malah muringmu, muring-muring ketika merasakan nggih kita nge, kita semua kok ngaji kok ngrasa iki ustade kok ngene, gak oleh ngono, gak oleh ngene, haram ngene, haram ngene, ngene Ngono ae nek ati krasa ngono iku aja mek ngaji, Pak. Dirungokno terus, ngaji terus, dirungokno terus. Engko nek wis banyune akeh Al-Qur'an hadis sing mlebu akeh, engko ide depe-depe hatiku bening dengan sendiri-sendirinya. Asline ngoten, Pak. Katane niku jadian kados kemarin sing kula critake kakak kula niku sing demo terhadap kajian sunah. Demo nggone kajian ngrungokno radio, nggih sing tak critakno wingine radio Radione dirumongsone dhewe iki bertentangan ambek akidahe ambekan keyakinane sing digowo kepiyean omah. Ya, radio ku dirungokno qola Allah qola Rasul. Mbeko ilmu qola Allah qola Rasul. Bareng dirungokno rumongso bertentangan mangkel dhewe ne, didemo radione. Berarti mau dirungokno meneh. Lah iku sing bener nek njenengan marah aja bot tinggal lho sampean rungokno. Sampeyan nek gak cocok mbak aku rungokno YouTube-YouTubee -YouTube stel. Kan ngoten? Nggo lak temok nek banyu iku wis ah, akeh hati bening iku malah gak nentang, Pak. Nek ngrasa nentang pokoke ngono wae. Iki ustaz iki kok ngene kok jarine harum. Ngene kok jarine kok kabeh kok harum to tata malah ngono. Saiki sing harum mbek sing gawe iku akeh sing mboten, Pak. Sing harum ngerti sunah, gak ngerti Al-Qur'an, gak ngerti hadis rumangsane kliru kabeh. Kan ngono. Nah, iku dirungokno mawon terus nggih.